Kula bingah dalu menika. Kula niku mboten nate mondok. Lintune teng Lirboyo. Si aku iku anje kiai liyane Lirboyo. Kula teng Lirboyo niku aneh. Kula pun kawitan pun kroso aneh. Kula ngaji niku teng bapakku. Terakhir bapak kula niku ngados kitab Suluruh Dhahab. Oleh separuh niku plek niku sing kula ngaos teng Mbah Manap iku kok iso plek sasane enteke Suluruh Dhahab ngaji teng bapak. Mugi apa sambung apa piye ngono pikiran kula mulai ngaji. Kok aneh. Niku perkara Suluruh Dhahab. Kula ngin citaan Lirboyo tok gak duwe guru sing tak ngajeni liyane pondok undi senajan sedelo nanging kenal kiai yang ceritanya ini macam-macam nalika kula sugih wesele 115 pajekan muk selawe iku ngenteni duit kangen. Jadi nek bengi kadang metu. Nek metu ning dalme Ki Marzuki. Mergo wis dijarani keluarga gak ono wani nangkep ya. Dadi petuk Ki Marzuki dhewe. Cek santri sampean. Nggih Gus. Nembes pindah iki insyaallah. Sing konan lagi pisan bener wae ya. Niku kula tobat wis moh metu aku. Aku parke kula kali kemari iki perkara dicekel. Jadi mulane wong kuwi aja ngelek-elek nglakoni Allah. Kadang Allah iku ana manfaate takanane ya. Nek ya aja monot kowe. Allah iku kadang ya ndrawasi nggih napa mboten nggih. Masih akeh ndrawasi dene ana Allah kok malah kebenaran iku. Ya alhamdulillah kok tenan. Jadi kenal gue kali ini nanti teman saya mesti cekak dia wasi gue. Gue berbo balik guys bisa ntar nih gini insya Allah. Insya Allah kulo tenang. Terus gak tau. Jadi aku apa gue saya mesti cekak dia itu bo. Gak wani metu aku. Mungkin kodok dan koyok aku susah. Jadi mari sakit membetarkan as-salafus sholeh sama ini koyok-koyok wis kentek wong ngaji maca kitab iku entek Mekah wae gak ora dene ijeng pinter metu yo gede ono lek koyo jaman insyaallah ila ya kiamat sakit keluargane nerusaken napa ingkang dipun tulis dening penyakipun Kiai Abdul Karim.